Kang Legong Panakawaning para Pandhawa Kladuk gecul kang moral ucul kowe lha ora kenyono-nyono lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, titenono, tandangono Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Barayada Satringgar Boruji Raden Setyaki kowe lah dalah lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sedyane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani kendhak sikono karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setyawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak darah kene markane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma. Dan Gatotkaca dasar Keparayata mati mati oh waduh mati waduh mati aku
Minggir. Ora pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglangkahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman mati dening aku pangkau tak ayone. Mati aku. Wah iya. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalangi nggone bakal mboyong para Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesik ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel kalau kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken Dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngesaken dawuh. Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapoke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Edan. Werkudara iki. Wah. Dasar Bharata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sapa ya arep gedasi karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek.
Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Kowe apa aku sing tekaning mati? Iya. Ayo. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sancaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang rene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lah duka. Omongane kaya wong pendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun Dewate? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Bagong ora minggat sing arep aku tiban cundha manik mbok dadi muparat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembin. Aku karepe dhewe wirangan aku. Bawa dulu terus ndi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengku niki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkeme elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih nggih. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe bareng.
Ora pangling Nyai Ndorowati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Niwang sukmana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat wasesane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuling liga Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ora tatanan. Lah kok malih Ratu Ndorowati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndorowati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu, menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Cangkeme wae klirah-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Nek panjenengan mboten kados monggo dipun puthaken eblet glandang Nenggala legane ati wae. Janaka ndendrem. Janaka ndendrem. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dhateng Indomaret. Edian. Iki aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ora ya ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Ingkang rayipun Janaka. Koko Prabu Baladewa mlajar wonten menapa? Aku goleki Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndorowati mboten dalem papan mriki. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenang sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyan iki ardane kamsu Koko Prabu samriki Koko Prabu. Iki kok mengko Koko Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mulawan bagus. Kuning mboten ten. Koko Prabu. Mboten ten mangke nganti mangan nampane. Koko Prabu samangke kula ngaturi kok. Ah, kowe Bagong kowe karepe iki. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang apa Pakde? Nek pancen Pakde duwe krepetan kandha karo Antasena aku sing bakal nglampung iki Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak kula nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora?
Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloki Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala, Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok lho. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora mikat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Prabu. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Waradrupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yayi Waradrupadi sagang ladosi bapa Panembanduna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Waratrikandi, anu Waradrupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menos ratatanan gugu karepe dhewe menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obrak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja lawan kendarat ning tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to. Lah tenan kowe pake. Ayo pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayangan pian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Wah! Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi? Ora mlayu wis ora ana dalane. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline.
Wah, setan alas. Bagong, non. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bawa Pembandurna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Waradrupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang Nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Weh ana sing ora setuju siji. Nalindra marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakura rera nanggana magawe gelar Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira wis gawe srana munduring para Sata Kurawa Begawan Durna medeni anak Prabu Mandura. Nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius. Iya tenan. Ya nek rika purun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora sandadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa yen ora kaya aja gelo. Lho nggih ngestakaken dawuh. Terus semena wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh iya ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus jumena.
Wanodya yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama ning ngarepamu kuwi sapa menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala merga saka pamutahe Begawan Durna mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem trimah pejah mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna mongko ing bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta mekaten Kanjeng Rama iya menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong ya sakarepmu kono aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik nggih ngestaken dawuh wis kono Bagong penake durung apa-apa wis kon menakke Panakawan Bagong wonten dawuh moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku satampang karamasane angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilate iki kaku sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes mila niki sisteme kawin kontrak tegese piye kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma lah upama nggone tindak kuwi setahun panjenengan dadi bojo kula setahun yen le tindak 2 taun dadi bojo kula 2 taun yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe nek upama aku terus iki mung upama lho aku duwe anak karo kowe piye sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh anake dipacul ndase kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge monggo daripada kula omong dadi kere lu sampeyan sing momong iya berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono akeh sing padha ngayunake kelawan aku kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong Puspawarna alayub kowe iki arep ngopo ajeng anu buka gending gending apa mboten iso ame ngawur watone lekom menika saestu iya tenan wah jan nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara ora ana kepareng kula badhe ngadeg ya ngadeg kok saiki wae nggih alon-alon karang wong tuwa ning ngadeg ora iso sakal iya wah jan kula ya wis ora basa karo panjenengan wis ora sah basa ora apa-apa Yayi Wara Drupadi
Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya siniram Tirta Wayu Sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng ya. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae ya. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Kamas. Abdi dalem arep nendi kok? Ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur lha kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi nyuwun pangapunten kula menika namung sadermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lha kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning Gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi boten wonten
ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kalian pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yo nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora. Ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Daiwara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka Sing tak wedeni apamu kene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu tak idak modar kowe. Idan tak idak genti kowe karo modar. Bagong saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya Bagong. Mengko sak rampung aku nandhangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane tak tuman wae. Janaka mboten nginten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi, semune Wara Drupadi ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iku bathuk jagat pangistungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Wara Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayah bloro jagat. Lah kok isa-isane nglakoni. Tresna Kakang kowe ning apa? Sawise mrisani kaca paesan teka mesem kaya lega penggalin Kresna kakangku. Janaka wonten paring adhawu Werkudara. Nggih. Bagong kaya adhep ana. Ning aja kowe gendak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka luwe-luwe kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya.
Bagong. Wah, aku njaluk mati. Wah, janane ngono kuwi mah. Sone aja-aja. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trimo mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarek. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatining wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Prabu aneh piye Yayi teka paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kalian Bagong monggo Kala Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak diprotes. Angel lele mikir. Yo Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Limasada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Kula piyambak boten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Ora dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Puntadewa.
Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning Kasur Babut, kowe winengku garwa dening Nalindra ing pusur Bowi Prabu Kalimantara. Aku Nalindra Muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku nata Kalimantara Waradrawadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrawadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrawadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrawadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrawadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung sadèrèngipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrawadi kinaryosra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamur jlima klata. Katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, Yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semeruga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Waradrawadi. Nggih, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Waradrawadi padha karo aku ngrusak bebrayane Nyai Prabu Darmakusuma. Ora prayoga Werkudara. Weh, mantene tak kandhanane sik. Bathara. Wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Nyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anglipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula wajak bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Nggih anak Prabu Baladewa. Wis kelakon.
Nadyan ora ketang sedhela anakku Wara Drupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong. Iya. Sami kemawon boten dados menapa. Sampun Yayi mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kawontenanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira janing Kang Rarsasi Sura sasi Sabarjen wae. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madilan wusananipun nggih.